Skor sekolah cekapi. Kalajengaken adicara ingkang kaping gangsal inggih punika monggo ngitutul hasanah saha doa penutup. Ingkang badhe dipun asta dumateng panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kyai Haji Ahmad Gunanto saking Purbalingga. Nanging saderenge pun kawula tutup, kula selaku pembagi wekdal bekbilih kathah kelepatanipun kawula nyuwun agunging pangapunten. Dumateng panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kyai Haji Ahmad Gunanto wekdal saha sasana dipun aturaken sumangga. Cekap semanten saking kawula sarencang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. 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 Assalamualaikum. Hadirin dimohon berdiri. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ashraqa al-badru alayna, fatafa minhu al-budur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum yatamassakuna bi syariatihi ila yaumiddin amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Al-ayah sadaqallahul azim. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, asatid wa asatidah ingkang hadir wonten dalu menika ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos akhinal karim panjenenganipun Romo Kiai Agus Asep Hidayat ingkang tansah kula ta'zimi, soho kiai-kiai sanesipun ingkang boten saged kawula sebat, boten ngirangi raos takdim kula dumateng panjenengan ingkang tansah kula hormati. Dumateng Bapak Kepala Desa Serang saperangkatipun ugi ingkang tansah kula hormati, panitia peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing Masjid Darussalam Prungpung sedaya kemawon kang tansah kula hormati, hadirin hadirat, muslimin muslimat, nahdiyin nahdiyat, ansor fatayat, sedaya kemawon ingkang tansah kula hormati lan moga-moga dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur alhamdulillah kanthi ridhonipun wonten dalu menika kawula saged silaturahmi wonten Prungpung, Serang, Cipari,
Moga-moga silaturahmi kulo dinten dalu menika saged mbekta manfaat fid dini wa dunya hatal akhirah. Allahumma shalawat salam mugi konjuk dumateng junjungan kita Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, para sahabatipun, mugi lumeber dateng kita selaku umatipun. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, saderengipun kawula matur kata-kata awalan, kawula dongaaken sedaya ingkang rawuh niki dadoso umate Kanjeng Nabi ingkang sehat wal afiat, panjang umur, murah rezeki, ahli ibadah, selamat dunia lan akhiratipun. Bibarokatil Quran wa bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bikaramati Syekh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Atur nuwun. Niki langsung mawon nggih Bapak Ibu. Pak Kades Serang, kula nek pertama ngaji niku maringi kabar gembira. Niki sedoyo rakyat Serang sing rawuh, niki wajah-wajah calon surga kabeh. Ya Islam kabeh mbok. Mung Islame utawa tiang Islam prungpung Serang Cipari besuk mlebu surgane ora bareng lho ya. Ana sing cepet, ana sing alon, ana sing keri. Rika kepengine sing di kejere bakal sing jawab jero keri ora apa-apa pak sing penting mlebu. Nek tiyang Cipari Serang Prumpung pengin mlebu surgane besok cepet dewek tenimbang tiyang Mekah sing caket Ka'bah, niki kula paringi dalile. Awalu man yadkhulu al-jannata man yahmidullaha fis-sarai wad-dharra. Tiang sing badhe mlebu surga pertama dewek besuk sinten? Man tiang prungpung Serang. Engko dhisik aja girami nurung rampung. Yahmidullaha sing purun muji syukur dateng Gusti Allah kanthi ucapan alhamdu fis-sarai dong lagi bungah wadoro landung lagi susah. Jadi ternyata Bapak Ibu, orang yang akan masuk surga pertama kali besok niku tiang sing ahli syukur. Duit-duit ya tetap ngibadah, ora duit-duit ya tetap ngi sanggup. Lek sing jawab telu tok. Maning duit-duit ya tetep nyengir, ora duit-duit ya tetep nyengir. Kira-kira bisa napa mboten? Wis nek bisa ki jajal Pak Yai Asep nyung arep nguji ibu-ibu prungpung. Bu. Bapake pada kerja apa ora? Ya kerja, bali sore-sore. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, bapak pulang. Ngomong-ngomong dina kiye oli duit apa ora pak jenengan? Kok bojone Rika jawab ya ora ina bu, aku wis ngalor ngidul ngetan ngulon golek duit nggo bungahna anak bojo. Tapi nyong mikim mlaku-mlaku ora ana duit ngletak nang dalan. Intine dina gue bojone Rika ora oli duit. Ibu-ibu prungpung Serang ngendikane alhamdulillah. Apa innalillahi apa aduh. Nek alhamdulillah surgane cepet, nek innalillahi alon, nek aduh kerian milindi. Ya wis wengi kiye
singkating mawon Pak Kades, moga-moga rakyat Prungpung Serang tekdongakna pada dados tiang ingkang ahli syukur. Aja kaya ibu-ibu Serang Prungpung Kecamatan Maroko, kue syukure mung padang go status HP tok, ning HP ibu-ibu tak kaya Yahya ha. Syukuri nikmat yang ada. Wah, tapi ini ngarepe wong lanang jebrage mbah banget. Ayo, semoga-moga pindah malih dados tiyang ahli syukur. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala. Monggo awal silaturahmi kawula wonten ing Prungpung Serang kanthi wausan selawat. Ya Allah, muga-muga kanthi barokah selawat sedaya ingkang rawuh wonten majelis mriki dados tiyang ingkang ahli syukur. Ribet dumatur ya Allah. Amin. Ya Mustofa ya Sam wa wonten pepeling yen oleh nikmat podo syukur nggih ora duwe duit yo syukur napa sebab iku dawuh agama ayo podo den lakonono Irfa alaikallahu ya adnani ya Mustafa ya Sam wa darahmani tahmid alhamdulillahi alladhi a'tani syukur lamun dulur kok sregep syukur niki insyaallah rezekine tambah sempulur lamun dulur kok sregep syukur ya Pak Kades sedongakna moga moga dusun Serang bakal makmur. Amin. Allahu ya adnani ya Mustafa ya Sam wa darahmani alhamdulillahi alladhi a'tani hada ulama pun Pak Bu ana nikmate Gusti Allah sing ora unggal menungsa niku nampa. Lah nek nikmate Gusti Allah sing unggal menungsa nampa niku nopo? Nikmat as-sihhatu wal faroh, nikmat sehat lan nikmat sempat. Kiye Hindu, Buddha, kafir, Kristen, Islam kabeh nampak. Tapi ana nikmate Gusti Allah sing ora unggal menungsa niku nampak. Nikmat nopo? Nikmatul iman wal Islam. Mila nyong arep takon teng penduduk Serang Prungpung, Pak, Bu, jenengan nganti wengi kiye tesi yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ora ono pangeran kejaba namung Gusti Allah yen Nabi Muhammad iku utusan Allah utawa gampangane rika nganti wengi kiye tesi yakin
pangerane Gusti Allah Nabi Muhammad Rasulullah jajal anu diperintah sapa diperintah kiyaine luput diperintah ning sapa maning mertuane salah ya sebab rama biyunging nyong Islam luput ya nukar pederek salah maning lah sing bener sing kaya ngapa innaka la tahdiman ahbabta walakinallaha yahdi may yasha Gusti Allah paring hidayah iman Islam dateng kula panjenengan boten berarti panjenengan iku man akhbabta tiang sing dedemeni nang Gusti Allah tapi Gusti Allah paring hidayah iman Islam dateng panjenengan nganti wengi kiye la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebab panjenengan niku mayyasha tiang sing dikersakaken dening Gusti Allah selamat dunya lan akhirate alhamdulillah Allahumma mulane cara gunanto niki ngapunten Yai Asep Islam niku ana limang huruf sing cara gunanto nyingkat niku ine ingin ese selamat dunya akhirat ele lakonono ane ajaran eme Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam milo monggo nikmat iman Islam niku do dicekeli tenanan sebab Pak Kades bar corona wingi imane tiang Cipari ge pada kaya godong gedang barat ngalor milu ngalor barat ngidul ngidul ngetan ngetan ngulun ngulun grubugan malah rubuh sebab rikawingi dong lagi corona telikupinge isine mirengaken suara nopo suara apa ya gue himbauan jaga imun padahal imun nganti kaya wene tesi mentret hari ini saya pesen tolong jaga iman baik-baik bapak ibu sebab iman niku hidayah sing ora unggal menungsa nampak kenapa panitia masjid Darussalam ngawontenaken peringatan Isra Mi'raj ya jere kita be Nabi Muhammad wekdal niku diarani Amul Husni tahun kesusahanipun Kanjeng Nabi nyong tau ngaji kaya kiai ana sing takon lho apa Nabi Muhammad tau susah lho nyong ya jawab Nabi Muhammad disami kali kulon jenengan menungsa ya tau susah mung susahe Kanjeng Nabi beda karo susahe tiang prungpung nek susahe tiang prungpung sebab ora duwe iya bedepe karo nyong tapi susahe Kanjeng Nabi boten berarti ora duwe duit tapi siji kenapa Kanjeng Nabi kok bisa susah sebab taun niku Kanjeng Nabi puntilar sedo istri pertama dan cinta pertama Sayyidatunal Kubro Siti Khadijah kira-kira ditinggal bojo mati susah apa bunga kang ora melok emburi lo ora susah ora ngakeh maya nikih loro niki sing paling penting Kanjeng Nabi taun niku ngalami amul husn taun kesusahan sebab Kanjeng Nabi pun tilar sedo pamanipun piyambak ingkang asmo Abu Thalib kenapa Nabi Muhammad susah Abu Thalib niku sedane boten bekto iman lan Islam padahal Abu Thalib pakbo unggal dinten sareng kali Kanjeng Nabi dahar sareng sare sareng dakwah yo sareng donge imane luwih kuat
tenimbang tiang cipari serang prumpung sing dereng nate pirsa Kanjeng Nabi. Punate pirsa dereng. Munate ziarah teng Madinah dereng. Lah kok nganti siki teci wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tanpa hidayah mustahil bin mustahal Bapak Ibu. Abu Thalib niku gal dinten sareng tapi hidayah orang anak. Nate swijining wekdal matur ngaten dateng Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, jiwaku, pikiranku, dunyaku, goko Muhammad berjuang untuk Islam. Tapi siji Muhammad, kau aja ngarep-arep nyong mlebu agamane kau. Aneh kenapa mboten? Aneh. Mulane pas Abu Thalib lagi sakaratul maut, Kanjeng Nabi pengin balas budi. Badin donga nyuwun dateng Gusti Allah. Men Gusti Allah paring hidayah Abu Thalib sedane husnul khotimah bekto iman Islam. Nembe badin ngangkat asto Kanjeng Nabi, Malaikat Jibril medak. Makana li nabiyin waladzina amanu ayastaghfiru lil musyrikina walau kanu ulil qurba mim ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Terus Kanjeng Nabi nglokro Pak mboten sios ndonga lu si bisa nih sebab ayat niku kirang langkung artosipun ngaten maka nali nabiyin ora ono kanggo nabi Nabi Muhammad waladzina amanu lan tiang-tiang ingkang iman kulon jenengan ngapa ayastangfiru nyowonaken pangapura dateng Gusti Allah lil musyrikina kanggo wong-wong musyrik walau kanu senajana wong musyrik iku mau ulil kurba keluargane Rika tanggane Rika sedulure Rika besane Rika nek beda akidah beda agama dongane ora butul paham apa ora. Tapi nek ngesuk ana kabar sing ngajining prungpung Gunanto mati mayo pada Fatihah serang Masjid Darussalam khususon ila ruhi Gunanto Purbalingga karang moncol Al-Fatihah tekan apa ora? Kenang apa tekan? Padan jenengan dereng nate pirsa blombokan kuburane nyong kiri ngendi? Kenang apa tekan? Sebab kula kalin jenengan setunggal pangeran Allah. Setunggal agama Islam, setunggal kitab Al-Qur'an, setunggal tujuan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Allahumma alhamdulillah. Bu Pak, kira-kira wong susah obate apa? Allah ya ning dindiye duit ge Kiai Asep nyung takon kaya gue. Duit. Nek duit kinyung arep takon, mending duite akeh lara-laraan apa ora duwe duit tapi sehat? Ayuh bundet mbok. Wong lagi susah enak-enake ngapa? Satu tok Pak, ngapa? Jalan-jalan. Healing-healing. Mulane Gusti Allah tanggap. Oke Kanjeng Nabi lagi susah, mulane dikirim kendaraan buruk plus supiripun Malaikat Jibril. Kon ngapa? Isra. Mulane Isra artine jalan-jalan. Paham gi? Tapi jalan-jalan ning waktu bengi kuwi jenenge Isra. Nek mlaku-mlaku ning waktu ngawan dudu Isra tapi saroya. Mulane iki Ibu, rombong nek diperintah tuku rokok ning bapake kompengi wengi maring warung ketemu lurae, maring di Bu Isra tuku rokok. Anu mlakune bengi sih? Wis paham nggih? Sebab
Isra Mi'raj sing nomor loro. Pak Bu ning Cipari Serang Prungpung. Ke rakyatnya cok pada tukaran apora Pak Kades? Tukaran apora? Iya, tukaran. Wong tukaran gue dosa turunan. Nganti kiamat ora bakalan rampung. Wong anane masjid Darussalam Prungpung anak na Isra Mi'raj ya jere kitab sebab anane tukaran. Tukarane siapa karo siapa? Langit karo bumi. Sing jenenge tukaran orang ana sing ngaku salah, orang ana sing ngaku alah, kabeh ngakune bener karo apik. Gino pembuatan. Singkating riwayat, jere langit, he bumi, ana khairun, aku lebih apik tenimbang ko, aku ning langit, ana bulan, ana matahari, ana planet tata surya, ko ning bumi ana apa? Bumi ora gelem kalah. Apa maning sing manggoni tiang prungpung sing rewel-rewel. Aku ya lebih apik. Aku ning bumi ana apa? Ana laut, ana kali, ana blumbang. Apa maning bocah siki bisa ngomong ana lato-lato. Ning langit ana lato-lato pura. Langit ya bingung. Aku ya lebih apik. Aku ning langit ana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku ning langit ana malaikat, koning bumi ana sapa? Bumi ora gelem kalah, koning langit ana malaikat, aku nang bumi ana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing akhire langit nyuwun kali Gusti Allah kan ngangkat Gusti Kanjeng Nabi maring langit kan pada pirsa langit dateng wujude Kanjeng Nabi kaya ngapa? Mulane diarani Mi'raj, artine nopo? Cara bahasa Al-Mi'raj su'udun fi waktil lail. Mi'raj niku cara bahasa ya munggah ning waktu bengi. Ya ora munggah apa bae, Kang? Contohnya sikit mau udan sikit terang ya. Engko bar pengajian udan maning, kalau payone rika borot, rika munggah maring payon. Kemenangan lurae. Lagi apa, Kang? Lagi Mi'raj dandani payon. Ibu-ibu prungpung ya bareng ngaji karo Gunanto ya dana hikmah ya Bu. Mengko turu bareng karo bapake golek tawa kaya iki. Pak badhe Mi'raj nopo? Lah ora arep muludan bae. Iki biasa, biasa. Wong nek menang ya mesti ngenyek, Mbok. Jere bumi gandeng menang. Nggih, langit. Ning bumi ora mung Nabi Muhammad tok. Kaki Muhammad ya anak, Nini Muhammad ya anak, Mas Muhammad ya anak. Jajal ning langit tanah Nini Muhammad ya pura. Sing akhire langit niku wau nyuwun kali Gusti Allah. Niki syairipun Yai Asep kula diwarai dening almarhum almarhumlah Simbah Kiai Haji Hisyam bin Abdul Karim Sokawera. Niku Mbah Buyutipun Ibu Ganjar Pranowo. Jaman kulo mondok teng Sokawera ngene Mbah Hisyam diparingi ngertos sing Mbah Hisyam ngaten ana Isra Mi'raj kuwi sebab ana syaire. Lah syaire kulo tekeling-eling nganti kaya wene mbok nyong emben wis gedhe dadi wong tukang jebrek dadi tekaparna. Sallu ala Nabi Muhammad. Jere Mbah Hisyam kenapa anak Isra Mi'raj
Sebabipun Isra Mi'raj Nabi langit den sombongi dening bumi, bumi gagah sebab ono Nabi. Ning langit ikura ono Nabi. Napa? Akhire langit kalanang bumi, langit soan nangarso ilahi. Irfa sallallahu ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baik, sallallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mature langit kali Gusti Allah pripun? Mature langit marang ilahi kurang lebih koyo lafal ning sor iki. Ya Allah, inni abdukal aji. Ya Allah, Tuhan kulo aturi mi'raj mengangkat dumateng Gusti Nabi. Dateng kulo saking alam bumi. Wala kodro aguna jelatan ukhro inda sidrotil muntaha. Sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lah terus Bapak Ibu, Isra Mi'raj niki ujian keimanan dateng kulo panjenengan. Lusi bisane sebab perjalanan Isra saking Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa niki cara ditempuh pakai kendaraan onta niku jere 3 bulan Pak Bu. Dereng mi'roje su'uduhu ilal alamil uluwi, munggahi Kanjeng Nabi dateng alam sing luhur. Niku cara turut-turut andane tiang Cipari, urung tekan langit si jacan. Mekah, Palestine, Sidrotul Muntaha, nang Kanjeng Nabi ditempuh hanya dalam jarak waktu lailan. Lailan mawon boten sewengi betetet teng tafsire niku mimba dilail namung separo wengi. Masuk akal boten? Boten Pak. Isra Mi'raj niki ujian keimanan. Isra Mi'raj niku aja dilebok nang akal nganti butaka ora bakalan tekan. Gileres Kyai. Tapi Isra Mi'raj niku dilebetaken teng manah ati alias diyakini. Tiang nek yakin mesti jadi wong mukmin. Wong mukmin nek ana Isra Mi'raj mesti badhe ngendika ngaten. Apa sing dikersakaken nang Gusti Allah nang alam dunya kiye anu ora ana sing angel. Apa maning si Isra Mi'raj wis genah ana kendaraane buruk, wis genah ana supire malaikat Jibril, maning Gusti Allah ora bisa hak. Wong Gusti Allah ning alam dunya kiye ngersakna gawe menungsa, ora ana bapake, ora ana ibune. Kun fayakun,
dadi menungsa sinten Nabi Adam alaihi salam. Bapane ora anak, ibune ora anak, dadi menungsa. Maning-maning Gusti Allah ngersakaken gawe menungsa, sing lanang ora anak, mung ana sing wadon tok. Kun fayakun, bisa hamil, bisa lahir sinten Nabi Isa alaihi salam. Sing lanang ora anak, mung ana sing wadon tok, bisa meteng kebejere anak ning prungpung. Anak ora ya, maksudnya prungpung ana kecamatan Maroko kemiki. Sing lanang ora anak meteng. Ayo Milo, nyong arep nguji keimanan maning nggih. Bu. Pak. Bisa apa ora? Ki mengko nyambunge kali khol malah niki masyaallah. Bisa apa ora wong mati ketemu karo wong urip ngobrol? Bisa apa ora wong urip ketemu wong mati kandahan? Jawabannya bisa. Tur saged alias teyeng. Apa dasarnya Pak Gunanto? Ayo kita belajar saking peristiwa mikrojipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dimikrojaken nang Gusti Allah, tesi jumeneng masih hidup Bapak Ibu. Lewat langit siji tekan pitu, sing setiap langit wonten Nabi lan Rasul ingkang sampun sedo nunggu ning langit siji tekan pitu. Kanjeng Nabi dugi wujud ruhan wa jasadan, ruh kali jasade kados kula kali Pak Kades ngaten iki luar biasa. Contoh numpak buruk ning langit siji Kanjeng Nabi ketemu sinten Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam langsung ngendika ngaten, assalamualaika ayyuhan nabiyus salih wal akhiyus salih. Selamat atas kamu nabi yang soleh dan saudara laki-lakiku yang soleh. Kanjeng Nabi jawab, wa alaika salam ya abal basar. Selamat atas kamu wahai bapak seluruh umat manusia. Niki memberikan pelajaran datang masyarakat Serang Prungpung sing sok pada tahlil malam Jumat utawa nganak nakhol ngene cok pada tahlil apa ora malam Jumat apa malam Minggu, kenang apa malam Jumat ora malam Minggu ben ya, sebab Kiai Asep sing perintah malam Jumat ahli kubur pada ngapa. Oh ya, masalahe wong jaman siki ngaji kudu ngati-ati nggih Kiai Asep. Wong kula wingi ngaji urung suwe ning Pemalang. Jaman wong siki kuwi bareng ngeyel-ngeyel. Nyong ngaji kiye Pak Kades, malam Jumat ahli kubur bali ngumah tilik keluarga lan putra wayah. Nyong mudun sekang panggung ditakoni, Pak Gun anu apa nyung arep takon, takon apa anu ge nek malam Jumat roh wong tua bali anake umay wis pindah ke priwe, apa roe takon RT-ne lho mendan RT-ne mentir-mentir dunyung dia jawab, kuliruh kana min amri rabbi, roh niku urusan pangeran. Nek wis amru rabbi urusan pangeran, rika pada ora usah melu mikir, ora tekan ora. Roh ketinggal boten. Barang sing ora keton aja sok pada depikir, marakna. Aja depikir, percaya ben. Contoh, Pak Rika gemien dongurung bojo karo ibune detiliki kabeh apa ora? Ora, tapi percaya anak bolong ya. Jadi bareng sing ora keton ora usah dipikir. Diyakini baen,
Wong kadang-kadang ana barang sing keton beda pikir yang mumeti. Wingi dereng dangu Pak ya anu Pak Kades, ana tamu mari nggone nyong cerita kaya jer kiai, siki jaman wis lagi akhir ya, lo ya aja giri dong nyong tes urip mayan. Iya jaman wis akhir jere apa-apa kewalik. Anu ana apa sih? Wingi urung suwe ana cerita jere ana ayam silite ning ngarep. Padahal silit ngayam mbok keton. Nyong besa bengi-bengi kiai Asep mikir, ya Allah iloken ana silit ngayam ning ngarep, iloken ana silit ngayam ning ngarep. Jebul nyong tangi turu metu ngomah ana temenan ayam silite ning ngarep. Jebul anu ayam arep dedol kaya kempit sih kan silite kan ngarep. Jadi barang sih ora keton aja sok dipikir tapi diyakini. Yakin boten? Sejatine Pak Bo, malam jemuah kue roh wong tuane Rika pada dibalik nakon tilik karo Rika pada sejatine kepengin ngobrol karo jenengan anak putu. Mung gandeng dereng makome akhire ngobrole namung lewat hawa ngintip kan ing lubang angin. Ninine karo kakine mbok Rika ora percaya ini nanti hasil syutingan saya. Jenengan mengko ningali syutingane nyong lagi jebreg. Jenengan ningali kula mboten mangke ya wis ora usah nyong. Nate ningali TV mboten. Ya Pak Joko Widodo presiden kita lagi sambutan. Jenengan pirsa Pak Jokowi mbok? Lah Pak Jokowi pirsa jenengan mboten? Kowe pada beroh malam jemuah. Weruh Rika tapi Rika ora weruh roeh. Ngintip tok ning lubang angin. Lah anak bare bagi gawean maning ya keton. Lah anak gawe putu maning nyong malah ora menangi. Dunge ya wis anu cilik mah. Ngintip maning anak pertama lagi ngapa? Lagi nonton TV tapi kan TV-ne mati. Lagi ngapa? Khususun ila ruh abi wa umi al-fatihah waladzalin. Ninine karo kakine sing wis padha sedo ngintip ning lubang angin. Ninine ngomong wong bojo ya tesi mas bae ora ki. Mas seneng temen ya mas. Dua anak kaya kaya ngerti ya sih gawe anak telulas. Lah terus kakine ngomong telulas apa wong kobe kemure bae lho mayit malah tukaran. Niki niku kan sejatine kepengin ngobrol karo Rika mung gandeng jenengan dereng makome. Kulo yakin contoh ibu-ibu muslimah Cipari apa perumpung malam jemuah ya Allah kulo badhe maos yasin ganjarane kagem bapak ibu kula ingkang sampun sedo. Yasin nembe sak ayat tempulek ramane wujud lenggah ning ngarepe Rika. Kula yakin ibu-ibu krumpung yang langsung mencret melayu. Kenapa? Belum makomnya Pak Bu, jenengan tesi makom alam dunya niki pun makom alam barzah. Tapi nek nabi karo nabi sampun setunggal makom namine maqamul anbiya wal mursalin. Milo saged ngobrol saged pinanggi nek mboten pitados niki Mbah Hisam nggih damel syairipun malih sallu ala nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Ayo bapak ibu tak dongakno kanthi barokah selawat. Muga-muga auladakum wa dzurriyatakum wa ahlakum min ahli sholihin wa sholihat. Insyaallah marjuna pada kepiran. Wong urip bisa ketemu karo wong mati. Ambal sepisan-pisan ning langit dunyo ketemu Adam bapake kita ngobrol
ambal kapindo pindo ning langit loro ketemu Isa lan Yahya ono ning kono. Irfa ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi wa syani wa taraji al-fatah ya sinten kali Kanjeng Nabi subhanallah ambal katelu telu ning langit telu ketemu Yusuf Nabi turatu mikrot ambal kapapat papat ning langit papat ketemu Idris kang nubles meripat mencorong maksudnya ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi wa syani wa taraji al-fatah ya niratan rabbil alamin ya uhail al-judi wa taraji Kanjeng Nabi subhanallah ambal kalimo limo ning langit limo ketemu Harun Nabi utomo mikrot ambal kananam nanam ning langit nanam ketemu Musa Nabi berjasa salat seket dadi 5 jasa Nabi Musa alaihi salam salamun alaik ya Rabbi wa syani wa taraji al-fatah ya niratan rabbil alamin ya uhail al-yud terakhir Kanjeng Nabi pinanggi sinten ngobrol subhanallah ambal kapitu pitu ning langit pitu ketemu Ibrahim ono ing mriku mikrot ambal kawulu wulu aning muntaha ambal kasongo aning mustawa ayatipun walaqad ra'aytu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha salamun alaik ya rabbi wa syani wa taraji al-fatah ya niratan rabbil alamin ya uhail lah niki masya Allah saking asike Kanjeng Nabi pinanggi kali Nabi Ibrahim alaihis ning langit pitu ana pesenan kon disampekna dateng umate Kanjeng Nabi nang Cipari Prungpung Serang niki pesenan langsung saking langit pitu sekang Nabi Ibrahim jadi Nabi Ibrahim ngaten ya Muhammad mur ummataka faltaksur min hurusil jannah he Muhammad perintah siro nyang umat siro kon pada ngatah-ngatah no ngakeh-ngakeh no nandur tanaman surga Kanjeng Nabi balik takon wama hurusul jannah ya Ibrahim apa sih tanduran surga Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim jawab subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim apal mboten niku jenenge kalimat jere para kiai niku kalimat baqiyatus solihah
Monggo ora usah kakek ngaji karo Gunanto, mulai ngesuk kula paringi ijazah purun. Sedina sewengi maca la haula wala quwata illa billah. Nek jenengan sedina sewengi maca la haula wala quwata illa billah sedina sewengi ping 5 purun, berarti jenengan dina gue sampun nandur 5 tanaman surga. Ping seminggu, ping sebulan, ping setahun, ping seumure Rika urip ning alam dunia serang. Seda kiamat Siratul Mustaqim bleng mlebu surga. Surgane ora kaya kotak amal. Surga ku segi 4. Kulo sering matur Pak Asep, surga itu hanya sebuah nama Bapak Ibu. Surga, tapi fasilitas surga panjenengan sing damel rikolo gesang wonten dunya serang. Gina pemboten mbok urung pati paham kenyung arep gawe misil Bu Pak, kenyung lagi janggeleng ning dige Gunanto ning panggung, panggung ning dibail ya kayak gigi segimpat, tapi fasilitas panggung sesuai dengan kreativitas panitia. Ini saya acungi jempol apresiasi, tepuk tangan untuk panitia Isra Mi'raj wonten Prungpung. Mau nyong ngaji esok nang kota Banjarnegara, panggungnya semene gede nih, tapi telioranana tandurane ora ketang ning kene loro karo sing tengah palsu. Ge loro ta asli ya aglonema. Wau ning Banjar ora ana blas, panggungnya ya ala. Ning kene kok onten niki cerdas. Mulane nek panitia Isra Mi'raj kok panggungnya ora ana tandurane mesti tak omong. Pada be umah, ngarep umah kok ora ana tandurane gersang mboten? Gersang, tapi ning ngarep umah kok yo ana tanduran taman-taman hias yang indah. Sebelah kanan gelombang cinta. Jejere janda bolong, jejere maning epor bia merah, jejere maning aglonema, jejere maning bougainville, nggon lawang tanduri klateng. Ya menaja dambah umay wong pelit. Niki umah indah mboten? Pada besok wong jenengan kur la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sholat orang tahu, ibadah orang pernah. Yakin pengerane Gusti Allah Nabi Muhammad Rasulullah. Kelekek mati, surga Pak. Mung ya gue mikir surga ini kayak kotak amal. Segi 4. Dan nek seged jenengan ge, la haula wala quwata illa billah sedina ping 5 sampai seumur kita di dunia, Masya Allah, besok mlebu surga, surga penuh dengan tanaman-tanaman sing panjenengan tanam rikala gesang wonten dunia. Allahumma. Wes, siki ora usah mikir nang surga, wong kiamat bisuwe mayan. Siki mikire nang dunya serang prungpung. Nggih Pak Kades, taun 2023 nek rakyat ora pada gelem maca la haula wala quwata illa billah, pengumuman rumah sakit jiwa Banyumas wis bek. Rumah sakit jiwa Magelang wis umpel-umpelan. Singcok nambani wong gemblung ning Purbalingga. Yaine Sumanto, almarhum Pak Yai Supono, di sampun sedo. Rika aja pada melu nambahi. Kepengin ora kentir? Kepengin ora kentir? Lah ternyata di riset itu ternyata sing sok pada rawan kentir gue wong wadon. Kenang apa wong wadon rawan kentir? Sebab jere ulama, wong wadon gue pikiran siji, ati sanga. Mulane rata-rata wong wadon ora Cilacap ora Purbalingga seneng larang ati wong anu ati nek kakean. Beda nek wong lanang, Pak. Nek wong lanang kuwi pikiran sanga, ati siji. Mulane rata-rata wong lanang pada butak, Pak. Kakean mikir, atine siji, rata-rata wong lanang ki ndableg.
Ayo, niki Pak. Mulane Ibu sing rata-rata kendir ge usia 20-40. Usia sing lagi produktif, sing pikirannya lagi warna-warna ya Bu. Mikirna sanggo anake sekolah, mondok, kondangan, loyot, tilik, loh, tetek bengek. Sing lanang aplang-aplang bae ora kerja. Ya ora. Iya long pikiran siji nggo mikir warna-warna ya jembon. Mulane mulai ngesuk kepengin ora kentir, Bu. Mulai ngesuk kedrungokna ibu-ibu serang. Mulai ngesuk nek bojone ora awet duit, ora usah jebrak kambanen. Ora usah manga-manga. Wis jejeri bae sing lanang karo demacakna tanduran surga kowe miki. La haula wala quwata illa la haula wala quwata illa illa billahil aliyil azim illa billahil aliyil azim. Yo, sing lanang Erika terus ngomong kayak gila, kalau bareng ngaji karo wong Purbalingga jadi wong apik temen. Biasanya ora duit-duit manga-manga banget. Tersindir maning. Ora duit-duit ya ora apa-apa. Dijawab ora apa-apa. Sing ora jawab kentir. Khusus ibu-ibu, bapak-bapak mengko ya, Pak. Ora duit-duit ya. Alah. Segere ya, Pak. Mbok urung-urungu sing lanang, mbok urung-urungu dulangi. Ora duit-duit ya. Iyalah kalau berngaji karo wong Purbalingga dadi wong nerima temen. Langsung tapi ne mengko bengi ajan jaluk. Tapi ne mengko bengi aja kalah Kang, jawab. Ora diparingi ya. Bapakne Udrika. Ora diparingi ya. Iya, alas nrimo bayaki jere kakine kek. Lah ora papan ora duwe bojo iki. Tapi ne aku arep golek ora ono daya lan kekiatan nggih mboten ora ono sugih lan kemlaratan kejawi angsal kejawi angsal pitulungi Allah. Bapak Ibu perumpung apa-apa nek iso pitulungane Gusti Allah kowe ora nanasing angel gino pemboten wong ana wong jagong tok duit tekan dewek be Gusti Allah wis paring pitulung ya bisa kok wong jagong duit tekan dewek kesining pasar tukang jaluk. Rika kepengin duite teka dhewek. Orang nganti maring kebon, orang nganti maring sawah, orang nganti maring kantor, duit pada teka dhewek. Mulai ngesuk tek warai ge pada wiridan la haula wala quwata illa billah ping 370 di aja ambekan. Insyaallah lah rezeki teka dhewek Rika kari ngartang tangsok, lurae ngamplop layet. Kiai neng amplop layat loh, wis kotak ke wis bakri kau rip maning. Wong pengen cair kula gelem pahal. Maning-maning. Kanjeng Nabi lagi mikraj numpak buruk disetiri malaikat Jibril nang pinggir dalan ana wong wadon ayu. Ngawe-awe Kanjeng Nabi goleng ngawe-awe masyaallah wong wadon kowe goleng ngawe-awe teng kitab niku anu lengan bajunya diturunkan kados ngaten niki. Ngawe-awe Kanjeng Nabi lagi ning buruk ki wong wadone ning pinggir dalan.
Goleh ngawewe karo lengene dedut nang iki. Ngapa iki? Lagi pamer ning tangane wong wadon kuwi ana apane? Gelang mindahab emas, wal fiddah perak, wal luklu intan mutiara. Cung kelek ngene, wal karet-karet. Dadi karete dumpet nang ngene yu. Apa ya kata Nabi? Ya Muhammad, undurni as'aluka. Ya Muhammad, undurni as'aluka. Ya Muhammad, undurni as'aluka. Hei Muhammad, lihatlah aku. Tingali kulo. Kulo badhe takenteng panjenengan. Subhanallah. Ditimbali dipanggil ambal kaping tigo. Falam yaltafit ilaiha. Kanjeng Nabi mboten noleh. Kepakades. Anu serang senajan wis sepuh deceluk wong wadon ayu kaya ngelingok kapora Pak Haji. Jere ora pada bekaro nyong. Iya, ora. Nyong ya ora, mung ngoyok ketok. Wis mandana do ditakokna maring malaikat. Mantil kaya Jibril. Sapa sih kaya malaikat Jibril kaya nana suara wong wadon nyeluki nyong suarane merdu banget bali ping telu. Malaikat langsung sodakta ya Muhammad tilka dunya lau ajabtaha lahtarat ummataka ad-dunya alal akhirah. Leres-leres panjenengan Muhammad, untung panjenengan dipanggil kok mboten oleh wau sing manggil panjenengan iku wong wadon. Tilka dunya niku simbol dunya. Untung panjenengan kok dipanggil kok mboten oleh wau nek panjenengan dipanggil oleh lahtarat ummataka ad-dunya alal akhirah, wis mesti umate panjenengan ning serang prungpung taun 2023 isine kur pada mikirna dunya. Untung jenengan kok mboten oleh sing biasane jam kaya wene rika wis pada ngapa. Tapi alhamdulillah demi kebahagiaan negeri akhirat malam hari ini masih duduk-duduk kalian piantun-piantun ingkang soleh. Allahumma alhamdulillah. Wis golek dunya ya sing semangat akhirat, walal akhiratu khairul lakaminal akhirat niku sing utama Pak. Wong dunya lila sing penting mangan warek turu gawe anak ngising nguyuh mati wis. Ayo jangan kita terperdaya dengan kehidupan dunia. Wong kadang-kadang kon ngaji tok paling-paling rong jam jero wis kesel. Kesel ngapa? Ya kesel golek dunya. Akhirate kan urung. Nggih mboten. Ayo ngaji di mengkonek wis tua, ya pitekan tua. Hidup sekarang kan yang penting uang. Dengan uang segala-galanya bisa ke Mekah, bola Bali, bisa sedekah, tapi wong ora tau ngibadah. Ya percuma, Pak. Makanya hidup itu kon seimbang. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Mulane nyong arep takon sing awal kita ulangi. Bu, mending sugih tapi susah apa melarat tapi bungah? Mending sugih tapi susah apa miskin tapi bahagia? Iya mesti dengan jawabannya ya mending sugih tapi bahagia. Tapi jenengan kan masih mindsetnya orang sugih kuwi wong sing dunyane meramruh, padahal onten pengendikan laisal ghina an kasratil amwal walakinnal ghina ghinan nafs. Dudu sing jenenge wong sugih kuwi wong sing dunyane meramruh, tapi wong sing sugih niku wong sing atine tenang. Bojone solihah tenang mboten? Anake solek solihah tenang mboten? Kembulan karo tiyang solek solihah tenang mboten? Rezekine setitik tapi ning daerah dewek tenang mboten? Tenang, Bu. Mending bojone ning luar negeri 10 tahun sepisan unggal wulan kirimane 10 juta apa mending 10.000 unggal dina ketemu? Milih ndi? Iya mesti kan milih ya.
Lah yang mending 10.000 unggal dina ketemu. Kebahagiaan bukan di harta, kebahagiaan adalah di sini, di kene. 10.000 unggal dina ketemu. Assalamualaikum, bapak pulang. Oleh duit pak, oleh endi yang nyanjur dewek. Tapi sakening jero digunting disit yang nyanjir dewek. Kayaknya anak 10.000 mau nyata sing wadul ngerogok plus nong sing kecekelu durung 100.000 udus 100.000 udus 10.000 malah 100 perak. Ya wong noloron doge seloron lalu si jising ini gini. Ayo, bahagia bukan di harta, bahagia itu ternyata di hati. Dengan ibadah sukses. Sholu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, ya Allah.
maning Kanjeng Nabi lagi mikraj ning surga ditingali ana bengawan sing banyune putih lewi susu. Dadi ning surga gue susu putih-putih Kang. Beda karo ning prungpung ana sing coklat. Ana sing ireng. Ana sing sutra, kisuturata. Ademe ngluwi salju, manise ngluwi madu. Kepengin apa ora? Ditakok nang Kanjeng Nabi, kae bengawan sing banyune putih sing ngluwi susu, manis sing ngluwi madu, ademe ngluwi salju. Nggo sapa malaikat Jibril? Liman sholla alaika firojaba kanggo umate panjenengan Muhammad sing nang wulan Rajab kowe pada gelem maca sholawat. Mulane bapak-bapak iki sing ora beda duwe susu ya Pak. Mumpung Rajab urung arep entong. Dikatai maca sholawate ya Pak. Ngombe syukri kau mlebu surga bleng kepengin nyusu. Ora usah repot-repot dadak nguculi benik. Sekarian jeluk be gembrundung susunya mlebu kabeh. Mah. Jere kakine halah, kepenak temen kae. Maning-maning Kanjeng Nabi lagi mikraj ditingali neraka, isorgane siji nerakane siji menadil. Anak kaum muntur dohuru usagum alal hijaro. Anak menungsa sing drase. Nyu ngomong dras nganu ning neraka surga lah sirah. Drase de goblok-goblok na maring waktu nang dewek pecah bali maning pecah bali maning. Anek nopo mboten? Mulane min ayatina mine min litabid niku termasuk tanda kekuasaan ingsun Allah. Sapa kae malaikat Jibril? Ha ulai min ummatika alladzina tatasaqalu ru'usakum anis salatil maktubah. Kae umate panjenengan Muhammad sing dong urip nang dunya serang pada abot ngangkat sirae kon pada nglakoni salat wajib limang waktu. Ana apa ora? Bu, Pak, si Rai Rika wis pada tahu dekilo, urung bok. Tapi kan biasanya tangi turu anak tiang kakung prungpung tangi turu ngomong aja, Bu, aku lihat esok ya dasi abot banget gue. Terus ibu neng ngomongin jajal ngana dekilo kena pirang kilo, jadi abot. Kayak nih orang nara lah ya, balesira balik dekilo lah ya. Rata-rata wong ngilo ya sebergejet awak. Misalnya maring puskesmas kasih udah di kilo belum? Belum. Coba di kilo dulu. Kilo biasanya yang mau wadon anak pun julane. Pira yuk. Seket lima. Sing limang kilo sih bandu lorone gue. Akramana seket roh. Alah. Diki. Wis. Nek kurung pada de kilo. Pak Kades. Kulo khusnudon. Wengi kiye sirae tiang prungpung nek dekilo jam 11 telung puluh kaya-kayane rata-rata ya rong kilo lah. Tapi nyongoran jamin ngesuk jam tengah 5 esuk ana adan ning Masjid Darussalam kulo yakin sirae Rika Malik jadi rong kintal setengah. Bu, esok-esok bojone Rika pada tangi apa ora nek ana dan subuh? Tangi? Apane? Ya tangi. Setan, jin, iblis paling wedi gue maring suara adzan. Mulane nek ana adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mesti ge setan sing guncang-guncang ning ngidepe Rika ki langsung prencing. Bapake melek. Ibune merem. Ibune melek. Bapaknya merem, jadi ini merem melek. Tapi kan kudu pada melek rok, sirai pada abot-abot. Na'udzubillah min, hari ini, malam ini, tiang prungpung serang lagi mengadakan ulang tahun sholat yang ke 100 sekian tahun. Moga-moga tek dongakna sirai Rika pada sing istiqomah enteng-enteng. Rong kilo ajeg. Aja dong-dongan
Wayak subuh ya rong ilo. Dijawab ngomong rong ilo tok iku ora mikir. Yo bareng. Wayak subuh ya rong. Demandan kaya iki jembel gejet kaya wit kelapa. Wayak duhur ya rong. Ya, delenjek semending yuk. Wayah asar ya rong. Maghrib isya. Is intine kon pada sing enteng. Gengesuk Kyai Asep. Ulang tahun sholat wis marme kayak gini, jamangnya akeh banget. Ulang tahun sholat Rajaban, kau ngesuk masjid Darussalam, makmume adem. Nyong sih diceritani dari alhamdulillah yang perumpung sih makmume ya istiqomah. Sewaktu-waktunya ya sebelas satu sebelas, jebulan uang telu jejer satu sebelas. Lagi Kiai Asep nek ngesuk Masjid Darussalam wis ulang tahun salat koramene kaya giakehe masyarakat rawuh lah kok ngesuk jamange ajek telung ler tulung takmir Masjid Darussalam masjide dicat ireng baen nggo maghrib-maghrib aja disetel lampune kan makmum telu ora katon imame ghairil maghdubi alaihim waladdallin makmum sing telu amin ana wong liya dusun liwat uluh ora kaya masjid prungpung jomongoe kromene padahal cangkem telu jebregobeh ayo ajang izin ajang izin ya bak bu nek ngesuk ala adzan subuh bojone rika ora tangi tek warai ge ora usah jamaah subuh sepisan ora apa-apa niki diskon Kyai Asep lha terus salat ning ndi salat ning kamare sing lanang bae lurus karo gulune niat sing seru usolli ala hadzal mayyit ala mandeg tegira tangi ora lali wedi mati. Tapi liwat walaupun nyong nembe baringan ngerti budule wong lanang prungpung sing wadon lagi usuli ngono hadzal mayyiti sing lanang jenggirat tangi tapi kan tangine karo ngomong kok ben ndur anda mah. Insyaallah uripe do makmur wis kondur saking mriki ora usah kakek ki sengi babak-babak pada buka kupluke dewek-dewek ya Pak. Ya iya kon kupluke siapa sih? Ibu-ibu pada buka jilbabe dewek-dewek jere Raden Mas Syahid Sunan Kalijogo urip kepengin selamat dunyane selamat akhirate surga menanti anda kon pada ngemek sirai dewek-dewek ngadi karo makhluke Gusti Allah sing ana ning sirai sampean ki biasane ibu-ibu perumpung pada apal ning sirai rika makhluke Gusti Allah apa Bayu tuma terus kor terus lingsa wis ora usah kakeh telu bae jadi Sunan Kalijogo pengen selamat dunyane selamat akhirate surga menanti anda uripe nang dunya prungpung serang cipari cilacap kon pada ngaji karo makhluke Gusti Allah sing ana ning sirai sampean apa tuma aja kelalen waktu sing lima pak bu pengen rezekine kepenak. Ngapunten Kyai Asep, kula tesi kelingan pesenipun almarhum almaghfurna Simbah Kyai Haji Ngisomuddin Khatik cucunipun Mbah Hasyim Asy'ari rikala kula mbiyen tumut turu teng Tebuireng taun 90. Kula kelingan cucunya Mbah Hasyim ngendika ngaten pas dong lagi ngaji. Wahai santriku, nek kowe engko mulih mukim bojo duwe anak kok rezekine angel, ojo nyalahna pangeran. Wong pangeran niku sampun nyatet rikala kula patang wulan ning kandungan jodho pati rejeki ajal nggih mboten. Mulane wis bojo duwe anak kok rejekine pah poh angel bain aja nyalahna Gusti Allah sing kon desalahna sapa keluarga. Kon ngapa jare Gus Ngisom cucune Mbah Hasyim kon dikumpul napa?
Contoh suami, istri, anak telu, siji umur 20, loro umur 17 misale. Telu umur 15. Sing penting dereng sami bojo, niku kan tanggungan wong tua nggih. Kor rezekine wong tua angel, kon de kumpulna sekali-kali mandan kejem semending, Pak. Anak-anak, bojo kumpul. Wo, terus sing lanang jagung ngene. Bojone ditakoni, anu mamah, kamu sholat ndak? Sholat mas, ping bira, ping lima, centang lulus. Anak barep, nang, kok sholat apa ora? Ya sholat pak, ping bira, wudu. Malah ditambahi telu sunah, centang lulus. Anak nomor loro, 17 tahun, nang, kok sholat apa ora? Ya sholat pak, ping bira, ping lima, centang lulus. Anak bontot 15 tahun pun balik mun wajib sholat kok takoni tok bontot kok sholat apa ora kok jabane nyengir. Ya kadang-kadang pak nek lagi dong ternyata jere Gus ngisom pak rezeki wong tua niku terhalang dening anak sing nomor telu. Niki pak rezeki ini wong tuan itu dihalangi oleh anak yang ketiga niki jari Gus Ngisor, masya Allah. Dan anak ini nomor telu disakoni, tot bontok, kok sholat apa ora? Ya sholat pak, ping bira, ping lima. Lu dening rezeki ini bapak angel bain, bojone takon. Lu jenengan sholat apa ora mas? Oh iya nyong sing ora, oh iya sing marak lagi. Ayo pak, ternyata rezeki itu di lingkaran keluarga lho pak. Saya setuju nih, mulanya monggo pada sholat lima waktu dilakoni ala-alane menungsa nek gelem sholat niku tesi darep arep apike sebab pengin surga. Tapi wong ora tau sholat sing arep-arep darep arep apane wong neraka bi surga wedi apa maning lurah apa maning kiai ora wedi-wedi wong neraka bi surga wedi niki mulane seala-alane menungsa nek gelem sholat tesi kena darep arep apike sebab masih pingin surga. Ayo sholat lima waktu aja ditinggal tuma waktu sing lima loro pengin selamat dunia akhirat kon berang ngaji karo makhluke Gusti Allah sing ana ning sirah sampean apa koreksilah diri sendiri aja sok pada ngoreksi wong pada sing rukun nggih. Nini nerukun kaki nerukun lurai rukun rakyat nerukun yai nerukun santri nerukun nang perumpung serang kabe kabe rukun. Siap Bapak Ibu? Wis pada tua ora usah pada tukaran ngrenyong ana wingi Pak Kades ana nini-nini mari ngene nyong curhat Pak Gun alapan ni lah siki kaki nyong li sore tau goplek lu si bisane ni lah udah celuki be meneng bae lu nganu budek kakine ya curhat maning mari gone nyong lah nyoli siki sore tau dopeni Pak Gun ning sapa ning bojone buktine lha nyong jaluk kopi ben teneng nabain ya nganu budek akhire nini nek karo kakine tekonfirmasi tek celuk jagung nabareng niki wis brayan budek aja tukaran ora nyambung ora dadi kepriwe nyong yang nganggone kode nyoto wengi-wengi dipraktek na kodene kaki-kaki apa gejog terus nini nih ngomong gejog baik kenang apa kaki nih alam bu kenang apa gesleting blorot blorot baik kingkang rukun rukun gih rukun wis nomor telu jere kakine halah yen nyong tau kaya kae kok tapi ini keninine ora tanggap nomor telu lingsa elinga menu ana lingsa nerika elinga menungsa maring sing mahaku
arep ora pada eling siki sedulur Cipari, arep pada eling kapan kematian sudah dekat di hadapan kita. Wong rikali kudune wong sing paling syukur-syukuring menungsa wingi anak corona rong tahun korika selamat ora ketempelan. Alhamdulillah. Ya ana wong mati wingi ning kene bener-bener. Lho wong nyong sing wis kelas-kelas ustad BTS dhewe rasa wedi niki Kiai Asep. Wingi yo pada bayang ngene nyong bulan Juli Agustus agi rapat-rapat wong pada mati koyo. Ndelok ana pengumuman ning RT ning nyong Pak Kades. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngaturi uningo pilih Bapak Edi, Edi RT ning nyong rasa reang. Pilih Bapak Edi sampun tilar dunyo. Kulo langsung deg ya Allah. Malaikat Izrail wis nyabut nyawaning RT ning nyong tekan huruf E. E F G Gunanto Allah rong huruf maning. Kulo jan maras banget gegian Bali ngomong karo bojone kiki, "Bu, kae malaikat Izrail ning RT-ne dhewe wis nyebut tekan huruf E. Engko F terus G berarti Gunanto. Lah nyong ora teyeng badhak karo kobu pangapurane." Kobojone kula Pak Kades ngendika ngaten. Ngomong kaya iki, "Ya ndonga bae, Pak." Donga Pak, yang donga ya Allah, moga-moga malaikat Izrail ora apal huruf. Dan jebul malaikat yang ora apal huruf temenan gue. Buktinya apa? Seminggu kemudian nyebut ngarepu menyong, jenenge siapa? Munasir gue. E loncat maring M, G tesi cayeng jebrek ning brungpung. Mulane kondur saking mriki men pada menep ke Pak Kades, umat njenengan men pada menep ngesuk masjid debek imame nganti kelumoh. Aja imame kemurep. Ana imam kok kemurep berarti anu enteng banget ya. Moga-moga imame nganti kelumah wis. Oke, kondur saking mriki men pada menep ngesuk pada ahli ibadah desane aman tentrem gemari pahlaw jinawi. Allahumma kondur saking mriki tolong pada ngaca aja ngaji bain ngaca karo ngaca karo rengeng-rengeng kayak yuk jaman isi enom rambutku isi ireng kulo lumayan Pak Haji kulo lahir tahun 75 kulo nggih adine Yai Asep teng Malang kulo teng Tebireng malah kulo panggih kali sinten wau Pak Ayati subhanallah jebul satu alumni di Tebuireng waktu itu. Jale ya nu kenal mung reka-reka ora kenal. Niki kula umure 47 bareng wis tuwa anjur malik dadi putih. Mertandrano aku kabeh arep mulih. Ana min turup. Aku kabeh kowe sedulur Cipari, aku kabeh kowe asal usule sekang lemah, tarotan ukhra arep bali maring lemah mung sepisan tok. Pengumuman, ana tiyang perumpung sing asale sekang Dawet. Ana apa ora? Ora ana mbok sekang lemah kabeh, bukti kita berasal dari lemah apa? Hampir warna kulit yang sama. Ya jenenge lemah li ya beda-beda titik langgi. Kasing nom-nom kayak kelas-kelas patayat ya kayak lemah lempung agak kekuning-kuningan ninine wong anu wis mandan tua wis kayak belet mandan ireng-ireng semending kakine wong anu wis tua banget ya kayak paceran ireng deteng lho lemah tuh macem-macem kok tapi nek wajah kan sesuai keturunan nggih mboten wis jaman isih enom mripatku isih awas 47 rungau kacamata tesi genah aduh perawan kombok perawan ning gedung ireng ya masa bocah cilik semono randa kain tengah kae aduh nini nini kae mandan buri aduh randa nyoli ngerti jagonge randa mandan miring iki bareng wis tuwa njur malik dadi lamur
mertandakno aku kabeh arep mlebu kubur. Kowe ngati-ati nini prungpung yani sing mripate suara pati ya genah, nyatane faktor usia ning gone nyong ya ana pak nini turu karo kaki-kaki wong nyatane sehidup semati ning tengah wengi nini tangi yang goleti sapa kakine kok karo gramakan ngomong ngiye kosi sapa mari bojone dewek ora kenal jerek kosi sapa lho ya kakine ngomong mandan seru nglilir nyong li bojone kok lo dening jadi cilik temen jebule anu mangsan panas kaigit kakine turune kewalik sing demek ning nini ne manike lo manik duleg-duleg ora tangi-tangi ya kang beda kalau fatayat ken nom-nom mati lampu yang ngerti gon-gonane ya mbak oke kolom kene sing demek cilik bisa gedeni kene jaman isi enom ngawan bengi isi kuat nyata netesi bareng wis tuwo anjur malik kendati loyo Kades, ibu-ibu jering teras kayak ngomong, lih anu kayak toko debayar gitu. Kayak senengnya jadi kiai kayak gini, senjebrak-jebrak ya cair. Ayo, jajal ibu-ibu, cipari, perungpung, belaku-belaku. Nye-nye-nye, deh zaman dan sing lanang ngoyok ya kang. Kayak bu, obatnya dentong ngali rakumat. Niki, ayo mumpung. Mumpung lagi payu wingi rong tahun ya Kiai Asep ya oleng kulo wingi ngaji ning sesi Pekalongan masyaallah lagi jagung Kiai Asep denyak ngomong lagi kiai dalem wingi corona ya oleng lho ya ono ya ora oleng lah ora sareang wingi corona sing oleng we sapa bae siji ki tukang truk darub ya oleng ora ana wong hajatan sih Roli, loro tukang son, mik pengganti tainan gigi. Tapi kan suarane apik yen nyolek ngaji gigi seneng e, suarane apik mik kasih tain. Nyatane rong tahun urat denggo sih, senasib ya Mas, tenang. Telu, sing oleng sapi telu wingi corona. Kiai udu. Akeh wong mati wingi corona kiai cair terus. Wong nyong lagi tahlil telung dina be ana maning innalillahi lanjut. Patang dina maning pengumuman innalillahi lanjut. Ora corona-coronaan kiai tetep jos. Kiai wingi corona malam lakune beda kayak gini. Ayo, orang sareang mulai nasi nomor papat sing oleng sama corona wingi bidan lu si bidan lu orang anak wong mateng lu bisa nih orang anak wong mateng lu wong sing lanang jaluk sing wadon jaga jarak ya akhirnya orang mateng bok mulai nih mumpung corona wis orang anak ayo sedulur perumpung inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil saat temenai sholatku ngibadahku uripku matiku pun pasrah mawon kali Gusti Allah ya Allah saya mati kapanpun dimanapun dengan sebab apapun saya siap yang penting saya sudah pernah ibadah tetek-tetek kenanggo sangu padang-padang ning kubur daripada babar blas giboten. Wis semene bae niki mbun dalu ngertos? Dalu mbun wayahe medale alu alune rika Kang.
Ismayu pada dedongakna, moga-moga berkah ning wulan Rajab, berkah ning wulan Syaban, diparingana panjang umur pada menangi wulan Ramadan. Allahumma arep pada mati mengkobar puasa. Aja siki-siki lagi bek-beke dosa. Sallu ala Nabi Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa tuhurina wa karimna maulana Muhammad. Wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, ij'al auladana wa dzurriyyatana wa ahlana wa jam'iyatana bi karamati syekh min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil ibadah wa ahlil quran wa ahlis salamah wal najah fid dini wa dunya hatal akhirah wa la taj'alna wa iyahum min ahlis su'i wa ahlil doir wa ahlil faqri wa ahlil farqi wa ahlil kasli wa ahlil marid. Ya Allah ya arhamar rahimin, ya Allah ya Allah ya Allah ya wahid ya jawad ya karim ya wadud. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubti'u ya mu'id ya alimu ya razak, aghnina fi halalika an haramika wahnina bifadlika amman siwak. Li khamsatun utfi biha kharral wabai al-khatimah al-mustafa wal-murtado wabnahuma wa fatimah. Rabbi j'alni muqimah sholah wa min dhurriyati rabbana wa taqubbal du'a. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'aidal awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur rasikin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Mekaten Bapak Ibu, mobili cariosan sim kuring aya nu ngablentur kana tuur, ngabentrang kana tarang, Surambayah kana manah, ngajletit kana ati, pondok nyogok panjang nyugak, mugia diapunten ti sadayananya. Ti luhur sausap rambut sareng totombeunana, ti handap sausap dambal sareng rerombeunana, mung sakitu bae. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.